Bocah ki piye to? Bocah ki tak omongi jarwo ndek kanca lemu kuwi jenenge sapa? Mbok. Kumbange. Aduh. Kono dadi kembang? Ya. Kowe dadi apa? Kumbang. Ambyuk. Ora kuat kowe arep ngentuk ngono, kembange rubuh. Cah cilik ngalah, cah cilik ngalah. Cah cilik pasangane karo sing cilik. Cah cilik. Cah cilik karo sing gede iki lho ben Kok babat. ngerti wong ganteng kok kaya ngene iki ya? Ya iki dekku iki pokoke aku karo kae. Sombong men wong ganteng kaya ngene iki lho. Iki kaya ngene iki. Sik to, Iki iso dirembuk. Sugeng dalu macange Mbak Limbo. Wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kadang kula Mas Dodo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hebat. Romo Haji Nggih. Sismoko panggih malih. Alhamdulillah wonten ing Cek. Majang Tengah saged pinanggih. Jenengan lek ngendikan mboten ngaten kok. Pripun? Teng desa Jambangan. Jenengan iki gadah masalah napa to teng Jambangan kok? Dereng. Kok saged klado ngendikan Jambangan Pangapunten. to kok? Kula ngen-ngen mawon kok, Mas. Ah. Kula ngen-ngen awit wonten mriki wau rawuhipun bapak-bapak kepala desa. Oh, ngoten. Sing paling akrab kalian kula Pak Eko, kepala desa Oh, Jambangan. nggih. Dados sate tumancep wonten utek Nggih, kula mriki. mboten napa-napa kadang tiyang niku kathah lupute, gitu Pak. Oh, inggih to. Kula mirengke teng Wingking, Pak. Maksudnya? Hadi. Oh, mriku teng desa Jambangan. Lah, sing kono bengok-bengok. Majang Tengah. Nyampe mboten kraos, Mas. Mboten keras saking jenengan niku fokus kok, nggih to. Oh, inggih. Fokus nek ngendikan lho. Fokus. Fokus. Fokus napa fokus? Fokus. Fokus niku suka. Lah, beta niki salah melih niki. Lah nek kene kok ngendikake Majang Tengah saka Jambangan. Oh, niku meratelake tresnane awake dhewe sing budaya tekan gede-gede kok, Mas. Injih tiyang seni niku luwes to Pak nggih. Nggih. Kadang nggih ngoten, kadang nggih ngeten. Terus pundi paratosipun jenengan Bapak? Alhamdulillah Mas, pangestu panjenengan donganipun panjenengan kula sak keluarga wilujeng mboten-mboten alangan. Alhamdulillah. Jenengan Semono ugi kula kali keluarga pangestu panjenengan kula Nggih. nggih sehat wal afiat. Keluarga kula nggih putra kula. Gusti Allah paring songsong agung Nggih, amin alhamdulillah. dhateng kula lan panjenengan. Injih, Nggih. luar biasa Pak. Wah, astu Majang Tengah niku wah luar hebat. biasa. Bangunane gedunge kaya ten gene gedung Nggih. napa niki? Ini kok ki apa to kok jabuti kancane iki Nggih. apa to kowe iki kok sok Ben ra lali. lali piye? Tentang kowe lali. Lali nyapa? Bar kowe aku. Kowe ya pengen ngomong nanti lali. Isih to aku lagi Nggih. kok lagi pertama pemanasan kali Pak Dalang iki mbok yo kasih Nggih. kesempatan. Kowe perhitungan. Perhitungannya apa? Lah aku iki dikerjai Pak Hadi bolak-balik lho. Pak Edi Dalang niki Ya mau setengah 11 aku wis dadi. Nggih. maca kene tak saburi rasane. Lah kok jam 12 luwih lagi metu.
Lah aku wis keturunan ngono lho. Ya kuwi salahmu, kowe ora ngerti caturane badi iki piye. Ora ngerti yo. Lah ya ngono ngerti urut-urutane. Lah nggih. Niki wau saking Bojonegoro, Mas. Anjir, bacutan Pak ngapuntene. Nggih, Kalau nggih. wingi sampun teng Kediri terus bacut teng mriki. Alhamdulillah, Mas. Alhamdulillah lancar pangestu panjenengan. Wah, kula ini namung mirsani wonten YouTube menika kok Mas, jenengan kalian Mas. Nggih, saestu. Ngoten to. Jenengan nek penak-penak angger pentas ten kutha dalane penak. Jajal kados kula ngeten iki winginane ten Pujarjo meh keterak angin kaya ngoten niku. Ah nggih. Nggih keterak lesus. Saking bencana niku mboten saged Anjir, ngertos, Pak, nggih. estu-estu. Kat napa niku? Kantun ngarsaning Gusti. Nggih, mboten pengking jenengan niku lari SD napa pripun to? Sing pundi? Pengking jenengan. Iki TK didalke gurune to Pak. Lah kenging napa? Lah pripun mosok TK kok nyolong kopine gurune? Kan mboten patut Pak lek ngoten. Oh, niku jenenge lek tembunge tiyang mriki menika ngelamak. Ngelamak kalih gurune Kalih ngeten iki. gurune, wedange gurune kok di. Anjir. Kula niki nyuwun sewu nembe sepindah teng mriki. Oh nggih, Mas. Estu kula kaget sanget, Pak. Napane? Piyayi mriki khususnya panitia mriki, Pak. Tur pamonge ini guyub rukun. Guyub rukun sambutane luar biasa. Luar istimewa. biasa. Ngerti lek enten dagelan monggo. Walah luar biasa. Langsung terima monggo teng wingking toilet. Enten sing gereng. Enten sing giring. Dituduh-tuduhne. Neng mboten kuciwa kula. Nggih. Wis ta pembangunan desa niku saged ditingali saking toilete mawon, Pak. Lah nggih, kok ngoten? Majan tengah niku toilete dios kados griya kula. Wah, estu to? Lho, omah kula niku nggih ruang tamu toilet, kamar tidur toilet. Lho, ngantek dapur tak iseni toilet tok, Pak. Saking majune desa, Saking sami majune kalih desa. daleme jenengan. Nggih toilete resik. Dias saestu. Mosok, Mas? Nggih, Kok resik napa kathah lek nyaponi? Mboten ngoten nika resikan sing sampah niki mboten tegese niku reget mboten enten teng mriku. Oh, ngoten. Nggih, wau sampun disiap-siape kalih panitia. Nggih. Pak Muji matur nuwun lho, Pak. Kopine jenengan weh pahit tera kaprah. Lah jenengan nyuwun sing pahit, kan rene selera kan wonten, Mas. Nggih, salah kula nyuwun sing pahit. Lah, nggih. Tenan mboten diparingi gula. Matur nuwun Pak Muji, semenjak saya minum kopinya Pak Muji, mata saya jenggeret. Matur nuwun. Boten to, Mas. Boten. Jenengan mriki jenengan mau tindakan mriki Kak mestine kan beto rencang. Nggih. Lah nggih, lah kok meneng mawon apa mboten dibayar mangke? Lah niki jenengan pun salah tampa. Niki nggih. dagelan pesenane Bapak Kades Bapak Haji Agus Wahyudi. Loh, kok ngoten? Dagelan sing kena dienggo tolak pagebluk badhok kacang. Wis apik, Dik. Terus ngomong loro apik, Dik iki. Lah wong ijen saturan karo Pak Dalang nyapa lho Mas kuwi. Aku rene ya ditanggap lho, nyapa omong tok kowe tok. Lah kok ya omong. Lah ditanggap kok malah mangan nyapa to kowe iki? Salah wae aku omong kowe aja omong. Lah kowe apa pengen ngomong? Ya iya ana gentian. Lah ngeten mawon Pak, kersane kula kalih komet lek omong boten tumpang tindih. Nggih. Niku kula paringi aturan mawon. Oh, wonten peraturane. Wonten peraturane nganggo kode, Mas. Wong desa nganggo tatanan, negara Nggih. nganggo tatanan, Nggih. awake dagelan ya kudu duwe tatanan. Lah, nggih paugeran, nggih paugeran. Gajah paugeran. Lek Nggih. kula lagi dikenop omongan kali Pak Dalang, kowe lek pengen ngomong nganggo kode. Kode. Kikuk. Berarti aku ngomong. Nah, ganti kowe maju, kowe sing ngomong. Kudu diugemi lho, Mas. Diugemi. Nggih. Piye? Kata sandine piye? Kikuk. Loh, kikuke ya sing tenanan to, Mas, madhep syuting, madhep mengarep. Kikuk. Nah, ayo mulai. Kikuk. Nah, ngono. Oke. Kudu dieling-eling. Dieling-eling. Mangke pun wancine jenengan kudu kode sandi ditokke. Lah, leres ngendikane jenengan, Nggih. Pak. Wis pokoke kula ten mriki namung saged derek ndedonga, mugi-mugi desa Majang Tengah menika tansah pikantuk berkah barokah saking ngarep Allah Subhanahu wa taala. Kikuk. Bilih punapa desa ingkang guyub rukun. Nggih, tur maneh ben taun dienekke wilujengan Menteri Desa. Leres alhamdulillah. Kikuk. Kados ngeten iki kan Nggih. ingkang remen nguri-nguri kabudayan. Lah, nguri-nguri budayan. Nggih, warga mriki nggih seneng, Nggih. nggih sedaya kaki
Kikuk. Napa meli ibu-ibuke lek wonten kikuk? Kikuk. Gara-gara kikuk aku ora sida omong. Nyapa lho dikek kata sandi kok Ora salah. aku kikuk-kikukan. Lho kuwi kata sandi totonan, Mas. Nyun sewu Pak Kikuk. Lho, Pak Kikuk piye to? Pak Hadi Dalang kondang kok Pak Kikuk iki piye to? Gara-gara kowe. Kowe apa tuman menika wonten dalang Pak Hadi Kikuk ora penak. Ora pantes Ora wong dangu patut dalang to, Mas. kikuk. Pak Hadi sehat nggih? Alhamdulillah Mas Komet. Nggih. Dangu mboten panggih ning tetep sehat. Sehat. Nggih. Kok saged? Hah? Kowe apa ndongakno Pak Hadi gak sehat ngono kok? Ora. Ya kudune melok seneng lek Pak Hadi sehat. Sampean niku nek kula sehat, titik oke melu le rezeki. Oh ngoten nggih. Lah nggih to monggo Pak Lurah. Niki dagelan kula niki Mas Komet ndak hubungi dhewe. Alah lah sing telepon dhewe Pak Lurah sampean gak tau telepon aku saiki ganti dagelan. Ya ta. Kowe aja suudon. Ora iso. Suudon. Pak Hadi niku wis ngubungi awakmu ping pira wae. Nah. Lah delalah kok jojo dobel. Nggih. Gak iso. Kula niki dobel ndak iso. Mulane malih rata kabeh dagelan niku kula akoni lho dulur kabeh. Nyun sewu sakniki asline Nggih. kula ngeboti Majang Tengah lho. Nyun Majang sewu Tengah. dalu niki suran teng Lamongan. Jane. Nggih, Kudus niki wonten bersih desa. Nggih, Kula terus tetep bot-bote ngriki. ngoten to. nggih. Lah kok mboten ngebotke mriko? Lah mriko mboten nanggap sing nanggap ngriki. Kula ngriki. Oh, dagelan kere. Oh, lambemu lunyu kowe iki. Mila matur nuwun dumateng Bapak Bapak sapa? Agus, Bapak Agus Kikuk ngono, Pak. Jenengane pripun to? Jenengan ngertos anu dereng piyayine Pak Bapak Lurah. Pak Agus utawi Pak Lurah menika dasare piyantun tur wis duweni napa gelar haji. Gelar haji. Dadi prikemanusiaan Nggih. sedakoe gedhi. Mula kula ngertos piyambak ngendikane Pak Agus nggih alus, sopan santun. Nggih. Wah, napa mawon wong alus, paribasan ngidiki telek mboten penyet belas niku. Tapi kowe gak ngerti ya. Nyapa? Asline medhit to kowe. Lho kok lambemu aja aneh-aneh lah. Kowe lek gak gara-gara Pak Ditenangno lho. Dina iki merongos rene tanggapan lho kowe. Sik to. Nyapa kowe ngomong Pak? Aku omong mesti ana alasane. Alasane apa? Mau kan ngono. Heeh. Musolae lho. Teng musala dan Dandongi. ya Ketemu ta. Heeh. Terus foto. oh foto. Baru foto kan rokoke selene. Heeh. Bareng oleh telepon lah kok ambek nyun sewu rokoke dijukuk maneh. Lah batinku kok gak ditinggal aku. Iku sing ngrekas sing tidak omong. Iki jenenge kowe ya cek salah tampa meneh. Lah nggih lho. Nyun sewu. Kok iso mondo medhit jeruk. Jeruk. Jeruke diitung lho to. Gur 6 ki mau. Monggo anggotaku yo 6 kuwi kaya. Kuwi ora Monggo Pak, diitung. monggo dicipi monggo. Iku ora diitung, Mas. Hah? Iku ndilalah panitia maringi jeruk nggih samonten niku. Ning niku asli ngriki nggih, panenan ngriki nggih. Iki asli tanaman mriki Pak nggih jeruk. Oh nggih to. Jenengan pun ngicip- Mriki menika tanaman maju, Mas. Maju berarti Termasuk jeruk Bapak Ibu nggih. Petanine niku modern. Modern. Tapi tanam jeruk Apel. tebu. Pis. Mulane tolek kesel pun mangkat tanggapan Nggih, pis. tanggapan iki saulan pisan ngoten niku. Janake tak mulai gentenone mari Mas. Oi. Kok tesih mangkat terus. Nggih. Kula didongake Nggih. masyarakat Majang Majang Tengah. Tengah. Nggih. Wis sampun tepang nggih kalih Pak Kades. Sampun lah menika wilujeng dalu, Pak. Pak. Ngapunten lho gojek. Niki kan Monggo. termasuk penggagas utamanipun Ah. jeruk. Oh nggih. Pinane awake dhewe main nang batu kita. Nggih. Kaya jeruk panenane nak kono wis suwe. Wis suwe. Heeh, mulih gawani jeruk nak. Engko ki mbuh. Pak Agus, Wis Pak berarti- Kepala Desa iku rasa disuwun wis maringi. Wis ngerti. Sebab kan? piyantune pangerten. Aku gak nyuwun kok. Kowe Aku iki- kan woro-woro ngono. Ya, kowe iki padha karo njaluk ning alus ya kowe kuwi. Kayake padha kayake. Padha wae kowe iki omonganmu. Kowe aja ngremeh lho Mas, nyuwun sewu Pak. Nggih. Warga mriki terutama ibu-ibu PKK-nya juga Nggih. sangat maju. Nggih, nggih. Niki wonten penemuan saking ibu-ibu PKK. Menapa niku? Saestu bahwasanya warga sini sudah menemukan penemuan Mas. Penemuan. Daun pisang bisa dibuat atau dijadikan sebagai semir rambut. Iki Tuh. nek ibu-ibu PKK Majang kene mboten saged. Tengah. Oh, maju Loh, Mas. tadi malah ora tuku to, Mas. Lho mboten. Gawe dhewe. Gawe dhewe dikelola, Pak. Napa niku? Ibu-ibu PKK. Elok. Daun pisang Daun bisa pisang dijadikan menghitamkan. untuk obat penyemir rambut. Lho. Es itu to, Mas. Jenengan mboten ngertos carane to? Kula pun ngertos saderenge. Carane piye to? Carane gampang.
daun pisang diambil, Ya. langsung ditumpuk-tumpuk, dibawa ke pasar. Setelah itu dijual, uangnya dibelikan semir. Hebat ibu-ibu sini, Mas. Ora sa ibu sini, ibu kono ya padha wae. Nesu. Kuwi jenenge adol godhog. Mboten, Mas. Kula niki nyawang sinten Mas Komet. Nggih. Kali Pak Agus ketoke ngeten wis eruh tenan to Kowe Mas. wis akrab kali Pak Agus. Pak Agus, mula to jago. Nggih ngapuntene kula mboten. Serawung. Ya. Bapak Kepala Desa, Pak Haji Agus Wahyudi. Sumerep. Lek panitia kene ya ngerti sampean. Ini ketua panitia. Ketua panitia. Abah Ladi. Loh. Leres to Bu nggih, anu Bapak Ibu. Pun ngerti. Leres pamuji. Piyantunipun. Bapak Ladi ingkang pundi? Lho, ingkang pundi Pak Ladi sing ndi? Nah menika. Sik to tanganmu piye to met tanganmu? Wilujeng dalu, Bapak. Lho, wilujeng dalu Bapak kok tuwil-tuwil ngene tanganmu maksudnya piye? Karo golek sinyal, Do. Sinyal apa? Kowe lek ngene berarti iku ngono. Padune ora roh kok iso lambemu. Ketua panitia. Abah Ladi nggih, Pak nggih. Oh, Nggih Bu leres Abah Ladi. Heeh. Ya Allah, nggih sepurane Mas sampean kok ngerti. Ora dadi apa-apa. Alah, lagi ngerti ketua panitia suarane gede. Lah nek iki mesti gak ngerti kowe. Apa? Sapa sing dadi carike Majang Tengah kene ra roh kowe. Oh, Ibu Sekretaris Desa. Lah ya Bu Sekretaris Desa sapa? Bu Nunung. Sapa? Bu Nunung. Lho, nggih ta? Ah, Lho, nika. lho, lho, lho. Jebulane Mas Komet iki ora ndayani lho. Lho, nggih ditanggap tiyang niku nak saged nyedulur, Pak. Dadi serawung jagong riye. Berarti digdaya tenan kowe. Oh iya no. Awake dhewe. Jajal aku takok pisan kas Mas, pisan wae. Heeh. Sapa sing dadi Bu Bedan Majang Tengah kene? Nek urung ganti Bu Irma. Leres Bu. Bu kok iki jane botoke kene ta piye? Bu Irma. Lho, Bu Irma niku ya Allah, wilujeng dalu Bu Irma ya. Bu Bidan niku. Ha. Masa to? Apa piye kowe? Anu mating jelas. Anggere wong wedok ayu kok mripate klirak-klirik lho kowe iki Kaya apa? padha ta umum wae. Lah modelmu paling kowe ngapalno wae kok. Ora. Jajal nek pertanyaanku siji ki lho, lek kowe iso jawab, bayaranku dina iki pen ra masalah. Diseseni kiai mriki. Wis entek aku ngapalno ya kuwi tok. Ya iya aku wis ngerti. Polane iki tak tes. Nyapa lho, Pak? Ya nek kowe tes rawuh kali kiai mriki mestine ngerti. Bayaranmu tak pen. Bayaranku pek disekseni kali Pak Hadi. Oke. Sedaya, Pak penonton. Nggih, Oke, sekseni. tak Apa? sekseni. Sapa sing dadi dukun pijet Majang Tengah? Tukang Geblak pijet. kowe. Ora ora ngerti. Tukang pijet. Tukang pijet Majang Tengah sapa? Pariyati. Sapa? Pariyati. Ngawur saking ngawur. Takone. Leres ta, Bu? Lah nek ora percaya tak urutno matamu. Matamu dhewe lho, bocah ngomongane gak enak. Untuk memperjelas. Urut yo pijet biasa kok moto diurut Aku iki matamu enak. kesleo. Seneng nek kancane ra roh dalan. Ora. Terus ngene. Ora. Wong kan gowo sentalap. Entolo iki jan nyuloh kodhok ta piye kok iso. Kowe yo kok ngerti yo, Met yo. Alhamdulillah wong serawung. Nggih. Nggih saderenge ngapuntene lho, Pak. Mboten wonten lepate kok Mas Dodo. Mboten ngoten nek yang Jawi kan ngeten iki to, Pak. Enten Nggih. napa sithik mesti ngapunten engkang. Oh nggih, panjenengan Kados menika. piyayi mriki. Piyayi Nggih. mriki kan piyayi engkang ngerti budaya. Nggih to? Piantun budaya. Piantun budaya. Estu nggih. Estu wong Jawa aja sampe ilang jawane. Ter malah tingkat kerukunan Mas. Pak Kiai, Bapak Ustadz iki nyengkuyung kabeh. Lah ngeten iki, Pak. Pokoke desa kok sedaya warga, sedaya perangkat, sedaya tokoh masyarakat yang kuyung insyaallah desa niku bakal maju. Mula mugi-mugi Majang Tengah tansah maju berkah barokah Allahumma. Amin. Lho ngeten iki Pak senengku kula ngeten iki. Tur piyai mriki nggih kompak-kompak, Oh Pak. nggih Mas. Nyatane enten wayangan, mboten enten sing ngengken madhep mriki sedaya. Nggih ta? Nggih. Nggih kompak ngeten iki. Soale namatke kalian Mas Komet. Lho, iya ya, Met. Mbok. Berarti teng mriki Komet niku kathah sing ngenali, Pak. Lah niku mau dukun pijet non sampe roh ini kan berarti pun nate sowan mriki. Wah, berarti kowe ning kene iki wis terkenal. Coba tak takokno warga mriki ya. Kowe iki wis terkenal tenan apa urung? Lah, jajal. Nuwun sewu Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, sampun tepang kalih Mas niki napa dereng? Sing banter Bu, sing keras. Sampun tepang napa dereng? Iki ketoke pecah biting ketok iki. Sing ana sing sampun, ana sing dereng. Ora usah kemaki kowe. Wah. Ku lho soalnya ana sing urung kenal. Takone sing neh.
Tak takon pisan Bareng nggih. iki. Pertama ri. Nuwun sewu sing banter Bapak Ibu, sampun tepang Mas niki napa dereng? Priko sampun, priko dereng. Dereng berarti ra di HP. Lah nyapa? Tak tau ndelok YouTube. Kowe apa tau mlebu YouTube? Lho, kuwi bolak-balik aku. Acara apa? Mlebu metu acara kriminal. Tapuk Kok pisan. kriminal piye to? Lah aku lho ora nek sing kenal-kenalan ngono lho. Nggih, ngapuntene Bapak Ibu ingkang taat. Nyuwun sewu Pak. Oh, nggih. Kula tak pitepangan riyin. Lah kula niki kok mboten percados lho Mas. Kenging napa? Niki mboten yakin Mas Komet niku kok ora percaya lek kata sing kenal enten sing mboten Mas Komet dhewe jajal sing nangleti. Ya kowe Sing dhewe yakin jajal. cedakne tenan pora kowe iki. Piye, Cak? Engkang komet KW kowe. Komet Mosok kok aku kok takok aku lho. sik to kowe iki dina iki macakmu kok aneh to. Ayo, Mbak. Dasmu siku kowe. Aku anggere nganggo blakon iki rasane Pas kok siku. dasku penyet. Ning ora apa-apa. Iki lek dicepot kaya cok bakal Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh duh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Bocah kaya katen bat suarane gowedi Pak. Jebulane kok jan suarane menggelegar. Nggih, nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah ki lho piye Yen sewu, Majang Tengah niki enten salam kok cengengesan. Kula salam niku ndongakne jenengan jawab ndongakne kula. Saling mendoakan nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kri Sukri. Piye, Ci? Jaji-jaji sapa? Aku yang mau terus sukri ya. Lah wong kowe omonganmu gak bener kaya bener ae Iki mukadimah lho, To. Mukadimah Mas, tapi kata-katamu salah. Sing salah ndi, To? Sing salah ki mburi ki mau. Nyuwun sewu Pak kula. Oh nggih, cobi dilurusaken Mas. Para pinesepuh, para kiai, para gus lho. Aja Nggih, nggih. ngisi-ngisini lho Mas. Teng Majang Tengah lho niki. Iya, iya. As-sholatu isik to tak ware dhisik. Kamu diam dulu biar aku bilang dulu tahu. Apa? Kok mampu walang sangit tau. Pancen bar mangan oseng-oseng walang sangit. As-sholatu Komet. Aku gak omong iki. Kamu udah umi-umi itu udah ganggu konsentrasi aku, Komet. Yo, raine kaya mangkok. Konsentrasi. Wong umi-umi kok ganggu konsentrasi. Lah wong iki sing dingeto wajahe lho, Mas. Lah kowe lek umi-umi aku ya ketok. Iya, iya, aku tak meneng. Meneng, ora usah umi-umi, motone merem. Aja ambekan. Bongkong. As-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Oh, ngapunten kurang ambiak berarti. Ambiya ipari to be kok ambiya. Anbiya. Ambiak. Anbiya. Iya, iya. Piye? Ambiak. Lah anbiya sing pasih ngono lho. Ambiak. Anbiya. Ambiak. Tanganmu tipak. Lambene kok cintung bensin. Ama batu. Alah ki lho, apa to, Met? Ora bapak-bapak, ibu-ibu niki enten napa? Duh. Mau jelas wayangan sedekah bumi mosok ngene tandan. Menengo, iki trik komunikasi dengan para penonton. Ya sepurane. Dalu punika enten napa to? Nggih menika enten wayang. Dalane sapa to? Mbuh. Dalu punika kula lan panjenengan sami katuran wonten ing ndi iki Balai desa. menengo to. Majang Majang Tengah. meneng. Majang Tengah menika nggih menika mboten senes kangge ndongaken sedaya masyarakat Majang Tengah. Takbir. Apa e? Lho kowe modele kaya ape melok perang ngono e. Dongakne wong donga ora kulaane. Nggih ngapuntene Mas. Mugi-mugi selamat. Apa e? Selamat iku donga penting. Pak Lurah matur nuwun. Bu Lurah nggih matur nuwun. Dalu punika kula mboten saged maringi napa-napa, awit napa to? Kula mungkin nyuwun diparingi. Iki enek wong ngemis tapi halus nggih niki. Jane biyen iki sekolahe ning endi? Oh, sekolah bayar dedek ya kowe kuwi. Lah kowe karo aku sekolah dhuwur aku to. Dadi rek sapa lho kene S1 sarjana ya Mas. Lah kowe SD kok. Pak, S1 kok dipadane SD. S1 lu pirang tahun? S1 5 tahun Mas. Ya SD pirang tahun? 6 tahun. Sekolah suwe aku kok sombong.
Umurnya 6 tahun ya biasa kok. Celok kowe aja ngisin kene piyayi wong cerdas-cerdas lho. Wis S1 berang tahun to? S1 5 tahun. Aku SD berang tahun? 6 tahun. 6 karo 5 akeh ndi? Akeh 6. Kowe iki mangan bangku sekolahan suwe aku. Mula meneng kok. Serahkan pada yang ahli. Ali maksiat yo. Kados Astagfirullahaladzim. Apa? Maksiat. Lah kowe yo apa ora? Kolo-kolo. Ya penak. Kadang. Lah ngoten. Duh, apa e? Apa lah ngoten kuwi apa intine? aku bingung kok, Jon. Lah bingung nyapa li bingungi? Aku sing ngger lunas ngene iki bingung. Apa wis dilunasi? Gung. Lambemu lek niki komet ketepangane Pak. Oh nggih. Ngapuntene lek kula nyuwun sewu Bapak Ibu langsung kemawon kula dodok kula mijil saking Kali Tidu Bojonegoro mbok bilih jenengan nate sowan tindak teng Kali Tidu dereng ngertos Pak Camate Kali Tidu nggih menika kula nggih rakyate. Oh, ora kere. Kere mok sombongne nang Malang, Bro. Aja ngomong kere Mas, saya itu sebagai tangan kanan Pak Camat. Apa artinya tangan kanan? Tangan kanan orang yang dibutuhkan dalam pemerintahan yang ada di... Terkadang manusia lupa dengan filosofi antara tangan kanan dan kiri. Apa filosofinya? Tangan kanan apa artinya tanpa tangan kiri, Bro? Bagus tangan kanan Mas, soalnya apapun yang terjadi itu yang diutamakan. Nah itulah tangan yang kanan. terlihat kelihatan bagus tok. Tapi yang penting-penting ada di tangan kiri. Penting apanya yang penting? Loh, lah nek awake dhewe bar ke toilet, awake dhewe operasional, tangan kiri gak mungkin kanan. Blok goblok. Ngoh cengok. Ini modelnya mendele bocah ki suwe. Lho iya lho. Greget tak lapor Pakku. Kowe ora roh Pakku to? Pakmu apa? Pakku anak buah bupati. Anak buah bupati. Anak buah bupati sombong. Padimu dadi apa? Pegawai PLN. Setrum bongko wae. Wong teko Ambing aja ngono. Wong ning kene iki awake paring panglima. ora kowe kowe. Kowe lho ngeten iki lho Pak. Kenging napa kenging napa? Wong utawa kanca sing lali jasane kancane ya kowe kuwi. Nyawa. Kowe nek gak minangka gara-gara aku, kowe ora iso teko kene lho Mas. Maksudnya? Kuwi jasaku lho Mas. Ini apa? Lho nyuwun sewu Pak, kula buka teng mriki. Oh nggih, monggo. Niki nek mboten gara-gara kula mboten saged dugi mriki lho. Oh ngoten. Soale ki ambek mboten gadah kendaraan sing gadah kula. Lho. Kowe nunut aku. Nah iki aku mulai gak suka aku. Lah nyapa? Aku nunut kowe. Iya, Berarti sing duwe kendaraan sapa? aku no. Lah kowe berarti ape woro-woro karo masyarakat kene nek aku gak duwe kendaraan kowe dhewe. Iya iya. Aku nunut kowe. Iya. Ben aku isin. Kuwi jenenge menjelek-jelekan, merendahkan di atas umum. Maksudku gak ngono. Saya aja tepuk tangan Mas, tenang saya. Ora iso aja. Tepuk tangan ya ben. Lho aja. Wong kowe modele apa golek menangmu dhewe. Maksudku ngene, lek aku sing apa duwe kendaraan paling gak kowe iki ngurmati aku, aja nyepelekno aku terus. Sing nunut sapa? Sing nunut kowe. Lah iya. Kok malah galak kowe, Truk? Sing duwe mobil sapa? Aku. Lah iya. Ya Mas teh jumuring-muring Wis cetha nek kowe duwe mobil aku nunut kok. Dadak diterangne. Ki piye to Pak bocah ki bingung to piye lah. Kudune awakmu ki ngerti nek aku sing duwe kowe sing nunut. Aku wis ngerti. Mobilmu. Ya maksudnya awakmu ki iso ngajeni aku sithik. Bismillahirrahmanirrahim. Maksudnya ngajeni sithik karo aku. La ya Allah la ilaha illa wal hayyul qayyum. La taqutusi. Kowe apa bar petuk demit to piye to? Jare makan ngaji. Ora ngaji ngono maksude. Kowe nek enek sing wong nulung kowe paling gak kowe iso ngurmati sing nulung kowe. Dadi awakmu kudu paham aku ki sapa. Kowe dodo. Mas iki kowe ki omong sak omong ki dijaga. Paling gak kowe ki wedi karo aku soalnya aku ki sing bantu kowe. Kowe wedi yo karo aku. Iya aku wedi. Bodo pake. Menghibur. Menghibur wis ket mau. Regeten aku suwe-suwe kok. Sida ora kok ya. Ya ya, ayo nyanyi nembang sing becik sing apik. Lanjut toh. Dadi jenengan kan biyen Bojonegoro itu sugih pengalaman di bidang budaya. Nggih. Gak kalah karo sinden-sinden. Ngapuntene menawi Bapak Ibu radi kaget dialeke Bojonegoro niku rena-rena Pak mboten sami kados mriki. Nek teng mriko niku piye leh cah? Nggonem, nggonku ngono kuwi. Nek ning kene nggonmu. Nggonmu tak sogok tak gembok. Lho nek teng mriko ngoten niku. Ngoten to? Teng Nggih. mriki, teng mriki tak kunci. Tak kunci. Oh, mriko tak sogok ngoten niku nggih ngapunten ingkang kathah.
Mula awake dhewe paring panglipur dalu punika. Aku tak nyanyi, awakmu nyarno. Aku sebagai bintang tamune. Oke? Nah, cocok niki. Soalnya tadi mulai sore mang wis enek MC-ne. Nggih. Mungkin jenengan terus pengalaman di bidang MC. Wah, lah Pak, hari ketemu niku Sinten? belajarnya teng pundi? Sinten niku? Belajare ning awakmu. Lho, takono. Lho kok takono piye kok Pak? Kok takon piye to kowe iki? Yo, Tanyane. iya berarti awakmu buktikan. Aja gelem kalah karo MC sing sore mau. Iya. Buktikan. Suarane sing gedhe. Yo. Sing gedhe. Sing gedhi. Alah kok sing gedhe ora ngono. Nadane gedhekne. Yo. Kurang gedhe. Yo. Kurang serak sithik. Yo. Ngeten. Yo. Tambah ngeten sithik. Tambah sithik. Enak apa? Kok ngedut terus. Ya saesamu wong kowe biyen mantan MC dangdut yo kaya MC dangdut ngono. Oke, baik saudaraku. Asik. Supaya malam hari ini Majang Tengah benar-benar bergoyang. Asik. Majang Tengah benar-benar berdendang. Tak panggilin salah satu artis cowoknya Indonesia. Artis cowok yang bertubuh kembalnya Indonesia hadir di wilayah Majang Tengah untuk Anda. Mas, kowe MC-mu bahasamu wis apik. Ya. Cuma eleke siji, guyumu kedawan. Lho, iki orkes ta, Dong? Orkes guyu boleh tapi jangan kepanjangan. Oh, Jelek. kakean ta? Kakean sithik wae. Oh iya. Sithik wae guyune. Oke, baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu artis cowok Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Hadir di tengah-tengah Majang Tengah tentunya. Spesial untuk Anda semuanya. Kaget aku, jebol kupinge. Jare kon sithik. Kowe diajari kok angel mento dedel mento kowe iki. Omonganmu lho sithik. Maksud sidiknya itu bukan seperti itu, Celuk. Habis gimana sih? Maksudnya iki ngene lho, guyune aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Terus? Sedengan. Oh iya. Apa? Sedengan. Iya. Pak Susi. Kira lambeku kudu nyipok to. Yo, Ning ndi? Majang Tengah supaya benar-benar bergoyang. Ada salah satu artis cowoknya Indonesia. Yang satu ini spesial untuk Anda semuanya. Hadir dari wilayah Bojonegoro. Tak panggilin ada siapa dia? Ora ketok apa-apa, bodil matane. Siarno dhewe metu-metu dhewe. Alah, MC ora pokro ngoten iki. Mulane to latihan MC. Ora aja kakek dolanan game wae. Innalillahi. MC apa MC dangdut kok. Iki nyara wong kepaten. Lah iya. Lali aku. Cek 1 2. Bapak-bapak, ibu-ibu. Enak, Pak. Niki sone napa, Pak? Sidorkoso. Sidorkoso diasmu no. Sono Sidorkoso son ora tau makmur tapi kok Sidorkoso. Son menika OJS audio. OJS audio luar biasa. Bapak-bapak, ibu-ibu. Selamat malam semuanya. Ya. Selamat menikmati hidangan yang ada. Ndi? Lho kok endi piye to iki? Eko ki nuruti gurine nyapa kok takono ndi-ndi. Eko kok cirigis men. Selamat menikmati hidangan yang ada. Kah. Ada buah semangka, Kah. ada buah belimbing. Belimbing. Untukku garing, Lek. Kaken blimbing. Kakean. Dan juga di sana sudah ada buah-buahan. Buah jeruk. Jeruk. Iki eko apa Eko syariah. Syariah kaya ban BMT kok. Ekone menjaga kesopanan. Oh menjaga kesopanan Etikane ben ada. Etikane ono. Ya apik ki elok bisa dicontoh karo cah cilik-cilik iki. Hati-hati yang ada di belakang sana. Nah. Jangan duduk terlalu atas. Tas. Nanti kalau Anda bisa kecantol, Sowek katokmu. kecantol. Sowek, wek. Eko apa ya, Met? Eko syariah. Hati-hati yang duduk di bawah situ. Tuh. Jangan duduk terlalu bawah. Wah.
Awas kalau ada ulo luwo. Telusur. Ulo luwo. Telusur. Ya apa ya? Lah kowe kata-katamu horor kabeh. Kene sing dadi iku malah teratapan. Berarti kudu sopan. sing sopan. Gak oleh omong jorok. Ora. Mari kita sambut. But. Nah. Pak Lurah niki lho Pak Kades omong jorok potong 750, Pak. Mboten Pak, kula namung but. Malah mau bulan balik ini. Ngono lho MC ini. Ayo, sini. MC-nya sudah bagus, saiki artisnya yang Aku lho sing nyanyi, Pak. Oke. Oke, terkhusus buat masyarakat Majang Tengah, lagu spesial buat panjenengan sedoyo. Ini langsung saya datangkan dari Amerika yang berjudul Avengers. Opo iki ora yakin aku iso Avengers. Bu Gloria nanti kursus Inggris ya, Bu. Panjenengan Lagunya judulnya apa? judulnya dari Amerika, judulnya Avengers. Oh iya. Judul kok kiteragal. Bu bedan gijeng neh. Lo gegek seneng aku. Lah ngapa kono golek-golek ya mesti wong to kok. Duh, anggap aku setan. Lho aja ngaku. Aja ngaku. Ya kowe omong aku kok ora penak ya. Nyanyi sing penak. Ya. Dapat hadiah dari Pak Lurah. Maka wis Cocok ya Pak, dikasih koclok ya. Olah koclok. Komat iki geger dhewe. Kula sindene wedi. Iki katanya pasiennya Pak Purnomo metu. Untung. Lah kowe ngenang-ngene malah kaya cah bento. Gendeng kok. Siarne. Ada. Iki lho. Kowe iki nyarno artis po maling motor. Tak tua apa minger lho kowe. Ada siapa artis yang sudah sangat terkenal di mana-mana? Lagi sama. Contoh, artis yang mempunyai badan gempal dan mempunyai wajah yang cakep. Siapa dia? Alejandro Alcantara. Alcantara. Ada siapa dia? Artis yang pernah menghiasi televisi Anda. Ikut dalam Indonesia Mencari Zakat. Mencari bakat. Kan kowe miskin. Marat artis gelek jakat. Ada. Cak. Dodo Alcantara. Yo. Musik. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kembalikan katok kolorku, Bang. Setan Gak beli kok gak beli mayit lho. musik iki lho ngomong. Mas musiknya nyuwun drama nggih? Sing drum. Mriku Mas yo, duk aku mesti yo. Enten, style enten. Enten. Cobi duk. Oke baby. Oh. Baik satu lagu yang berjudul I Will Yes. Langsung dari Amerika. Mundil. Musik. Come on everybody yo. Aku bagian apa? Kowe bagian enggak yo. Teko apa? Strum. Come on everybody yo. Majang Tengah istimewa. Come on. Ai. Wah. Wah. Ai. Kowe sing nyanyi, aku sing yesin. Kenapa? Angel lho golek wong tuwek ra diisin. Awakku kuwi lho. Gajih gundul kuwi, gajih. Tapi semangatmu luar biasa. Semangat wong nek ditimbali totalitas, Mas. Ditanggap wong akeh kok ora ana totalitas yo isin to. Anu mungkin batine wong kene. Heeh. Kalau dagelane sing lemu gak duwe gulu kok luwinsak. Kan duwe gulu gudul ngono, kene duwe gulu. Lah kowe ra duwe kok. Duwe iki ya gulu to, Mas. Gulu ngene lho penak. Padha aku yo iso lho. Sawake. Lha iki sawake. Ngapunten Bu Bedan kula kata lemak jenuh niki nggih. Makane to olahraga. Oke, musik. Yo. I will yes. Come on. Hey. Yo. Rock. I will yes. I will yes. So jagone loro. Krungu suara. Nek tau krungu ya Kading kembusu. I will yes. I will yes. I will yes. Itu. Jagone loro. Krungu suara. Ngalor sing ngidul bal ngidul waras. Kowe iki nyanyi apa? I will yes. I will yes apa? I will yes esuk. Ora ya will yes. Kuwi kolaborasi.
kolaborasi apa? Britney Spears kolaborasi karo Didi Kempot. Dadine iya. Nyanyi. Lho apa iso? Urusan suara. Oke, langsung. Apa lagumu? Temponya agak pelan, Mas. Duk, tak, duk, tak, duk, duk, tak, duk. Ya, gitu ya. Mas. Duk. Asik. Apa judulnya? Sebuah lagu berjudul Sunday. Oke. Just wanna Sunday. bisu. Ya, Pak. Oh, kuwi lagu sandale sapa kiwa sedaya. Nanti Pak kowe. Bales, rupane bales Pak niki. Nggih ngapunten niki Nggih, ning kula percados kok nek Mas Komet itu kan ahli di bidang suara. Suara. Jangan kan cuma satu suara. Nggih. Suara anak bisa, dewasa, Bisa. orang sepuh bisa. Loh, jenengan mesti ngertos. Niki pengisi suara film kartun nggih Pak Komet niki, Pak. Masa nggih? Nate diundang ke Jakarta, ya Met ya. Gae. Oh, nggih nggih. Kowe iki tak umbulne lho, Nggih, Pak. Pak. Nate ngisi teng Jakarta, ngisi suara kartun saged. Masa nggih? Nggih, Doraemon nggih Doraemon. Keluar otomatis. Loh. Berarti sing ngisi ten mriko ngene iki. Doraemon, Pak. Liyane Doraemon apa mati sono? Adit, coba kamu sini deh. Kamu itu dibilangin sopo, ya deh. Kamu sama saya itu diperintahkan Pak Haji. Loh, pas to Pak, pas to niki Jarwo Pak. Luar biasa, luar biasa. Film kartun Jarwo, ya ora? Nggih, koncone sapa? Oh iya, nek kuwi bener. Sapa? Loh, ya sapa to? Kancane Jarwo ki sapa? Aku takon kowe. Kancane sapa? Kancane Jarwo kuwi sapa? Lah sing lu sapa? Bocah ki piye to? Bocah ki iki tak omongi Jarwo ndek kanca lemu kuwi jenenge sapa? Mbok. Karo. Kowe ki paham ora ta Mas iki? Ayo sing jarwo sing. Ayo, Adit, kamu sini lho. Lah ya kuwi Jarwo, sing Budi. Sing lemu sapa? Kuwi sapa? Aku karo. Kowe kok takon aku takon kono. Bocah ki rung tau diombeni racun tikus. Tapi jajali sakniki suara-suara yang menganut lagu karena yang lagi ngetren sekarang lagu-lagu yang lama seperti lagunya Roma Irama. Oke. Oke. Originnya Mas, saya minta lagu kuncinya di G. Kunci kok. G. Sebuah lagu cukup lama sekali dari Roma Irama. Mana Mas? Balonku ada 5. Apa tangan Bapak? Rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu merah muda dan biru luar biasa Persis. meletus balon hijau hadar. Apa ya? Loh, Roma Irama ya halus. Dorong ngebas. Hadar. Mledose, berarti mledose balon ki mah. Kok Ini iso? Roma Irama asli, Asli. ditambahi. Piye? Meletus balon hijau hadar. Mengi ki romane. Ugi niki ngaturke sugeng rawuh dumateng anggota DPRD Kabupaten Malang. Iki menika Bapak Rahmat Kartala. Ya, Sembah nuwun rawuhipun paringi dipangestu kagem sedaya warga mriki Bapak nggih. Alhamdulillah. Nggih. Tepuk tangan kagem Bapak Bapak Rahmat Kartala. Bapak Rahmat Mas, Kartala. sik to. Kula niki wau gumun suarane kok persis Roma Irama. Loh, ngoten niku lho Pak. Tadi Terus menghibur itu fleksibel. Kita harus bisa memasukkan yang penting bisa diterima kan? diterima. Jadi apa mek niku wau tok? Loh, niku nak dangdut Pak. Dangdut. Nek umpama Pop kaya pop saged ya. saged. Pop Mosok. kaya ana to? Pop di Mas, di. Pop iki.
balonku ada 5 rupa-rupa warnanya. Wah, Ebit ki ade. Hijau, kuning, kelabu, merah, muda dan biru. Kaya pas tuh saya gitu. Meletus balon hijau dari hatiku sangat Doreng nang ndi? balonku pilih. Peletusmu kok so kaya ngedek. Lho iki pop kowe gak krungu to? Ya krungu. Popnya cepet Ebit GAD. Meletusnya piye ta Ebit kuwi? Meletus balon hijau dari hatiku sangat kacau. Kok seta Mas, kok rene spasine ku lho kok terus jawablas terus piye to? Pengen ngerti jore. Aku pengen ngerti dore ku lho kok cepet men to. Sekelen. Oke, tak demek kene ya. Oke, siap. Meletus balon hijau dari hatiku. Asal dibilang tenan becaki koclok. Juara ki komen iki. Kaya Allah tali picis. Iku malek pope Ebit GAD. Nggih. Nenek nyun sewu nak kali yoga-yoga. Nggih. Balonku ada 5 juga bisa menjadi langgam. Lho. Langgam yen ing tawang. Wah, saestu to Mas. Oke lho. Jadi berarti panjenengan memang ahli suara. Sing apik tenan lho ki. Rungane. Ya. Balonku ada 5 wong ayu. Enake lho bocah iki. Rupa-rupa warnanya Luar biasa. hijau, kuning, kelabu, emas, merah muda dan biru. Alah kok mboten joget. Meletus balon hijau Kok benenyek. Lambene lek gedhose kok sampe balon hijau Lebese ra ngageti belas. Ora ana sing kaget nek bledhe sing ngono. Ah nyanyi karo sinden ya. Ayo diceluk ditajake. Wis. Ha niki Sinten Pak Angkat kepareng. kadose wonten pamundutan apa mboten Mas? Oh, niki mboten. boten. Oh, nggih. Ditanjake waranggonane menika wonten Mbak Gabriel sing cedhak kalian kula. Nggih. Ingkang angka kalih menika Mbak Tika. Menika saking Niki sinten? Mbak Gabriel saking Selor Jawa Blitar. Tasik kenyo niki. Tasik nembe namataken studi wonten SLTA. Nyapa kok tirak-tire. Met, komet. Apa mi? Ono apa? Iki ana sinden sing jenenge Gabriel. ya Yen mbok ibarat to Gabriel iki mbok ibarat to buah apa, Met? buah jeruk Kok iso jeruk? jeruk majang tengah legi-legi. Oh. Yen dikoncai kulite. Wah, kuning merusuh. Salajengipun Sing nomor kalih menika Mbak Kartika menika saking Sawu Jajar. Met, komet. Ono apa? Iki ana sinden jenenge Kartika. Wis seru. Yen mbok ibarat to iki sebagai buah apa? Buah pir. Kok iso pir? Putih regane larang. Sik dibungkus meneh. Yen dibuka, Putih pol. yen didahar. Nyes legi. Jan pinter tenan. Ya pas ya Pak. Sing nomor 3 nomor 3 sinten? menika Mbak Dewanda. Met, komet. Oh, Iki enek Mbak Dewanda. ya seru. Pomo buah mbok ibarat buah apa, Mas? Anggur hijau. Tegese apa? Dipangan dioceki ya apik ora ya ora masalah. Rasane piye, Mas? Legi noblok goblok. Aku gak ngerti, Mbak Sing Dewanda. nomor sekawan menika wonten Mbak Lia saking Blitar. Menika wonten sinden jenenge Mbak Li. Piye? Lia. Iki mbok ibarat buah-buah apa, Mas? Buah ngono gedang Ambon. Kok iso gedang Ambon? Dawa ijo dikoceki putih. Yen didahar Kelenyel. Mbak Lia gedang. Sing nomor 5 nomor 5 sawangan, Mas. Iya. niku namine Mbak Buah-buah Ima. apa, Mas? Mbak Ima. Ima buah apa? Kates. Kok iso kates? Kates impor masih Maksudnya piye? rupane kuning. Ketoke atos tapi wis gembuk. Kok iso wis yen didahar rasane piye? Ya legi.
bisa melancarkan peredaran cerna. Pencernaan, peredaran cerna ya apa? Iki bahasa komunikatif kok. Sing nomor 6 lah niku Mbak Jarwati. Menika wonten sinden paring asma Pujarwati, Mas. Kersane. Kok iso kersane mbok yo sing dipadakne lho. Lah iya lho, wong kancane dipangan kok kuwi ora. Lah iya. Kadane kaya ngono aku sing mikir buah opo. Ya mbok yo sing adil to, Mas. Buah keres. Apa? Keres. Keres ki apa? Buah talok lho nek kene apa to? Apa to kene iki? Anu kresen. Iya. Iki buah keres tegese apa, Mas? Iki buah cilik-cilik. Putih-putih. Rasane legi. Yen dioceki Ora usah dioceki langsung takuk. Batoma. Oh, takok terus. Sinden loro iki ketoke tasik kenyong. Yen Iya. to ibarat to sinden loro iki buah apa, Mas? Iki buah apel California. Apa? Apel. California. Iya apel. Apel biasa ono apel. Nek apel iki berarti wis rabi. Oh, lah nek terus Sik perawan iki apel. malah kaya ula sawa. Kok tegese apel kuwi apa, Mas? Buah larang Mas. Yen dioceni, oceki Dioceki ya apik, ora ya apik. sing dar sapa, Mas? Linmas. Wis sampe tekan limas lho. Kali Mas yo gelem apel kok. Ayo kabeh. Niki sing keparing jurmen sinten ya, Pak? Inggih, kula nyuwun berkahipun ingkang siji loro. Nah, Oh, siji loro Mbak nggih. Tika kalian Mbak Gabri. Kali. Mas aja dipleroki. Mas aja dipoyoki. Karepmu njaluk diesami. Aja ditinggal api bagian ketimuran. Kaya sing eling budaya. Dan pasangan serasi. Walah, nggih. Cara niki Mbak Gabriel pasangane Mas Dodok cocok. Kula Nggih no. Mbak Tika pasangane Mas Komet cocok. Iki pomo kula dipasake tenan mesti wong-wong padha anu, Pak. Kenging napa? Mesti padha takon, kae sapa to kok modele kaya lombok tempang tahu. Sing cok gedhi, sing cok kaya lombok. ini enggak masalah cinta itu tidak Oh, memandang enggak berat memandang. badan. Cinta itu antara hati sama Mas. Selamat malam, Dek Gabriel. Inggih, selamat malam. Kamu makin cantik, makin cerah. Terima Ya kasih. ampun, kamu joget itu lo gandes, luwes luar biasa. Ini lo wironmu, ya ampun, wironmu, ya ampun. Jadi malu. Adewe iso ngono apa ora, Mas? Adewe iso kayak ngono apa ora? Mbok ya awake dhewe dijodhokno. Lah sampean kok gelem ae dijodhokne? Gelem nggih nyaur utang. Asline aku sing ora gelem. Waduh aku asline wis duwe. Sing umpamane niki wis dadi jodone Mas Dodok. Mas Dodok. Niki kan wis dadi bojo sampean manten anyar. Sayangku Gabriel. Awake dhewe wis didadekno siji nyawiji, dadi siji. Awake dhewe aja sampai terpisahkan. Iya Yen sampean tak ibaratno sayang, tak ibaratno dadi lintang sing kelap-kelip ing nggone langit kono. Sampean dadi lintang, aku kang bakal dadi rembulane. Awake dhewe tetep dekat terus. Nah, lintang karo rembulan. Enek Saiki pasangan sing kuweteng sambar bledek. Dier. Keluarga sirik kowe iki. Nyapa? yo kudune yo karo bojone yo Gabriel. rembukan. Ayo Thomas sing kaya ngono, Mas. Yen tak ibaratno sliramu kuwi ora apa-apa. Sliramu ki ibarate dadi kembang sing mekar-mekare. Cantik. Aku sing bakal dadi kumbange. Dik. Aduh. Kono dadi kembang. Ya, Kowe dadi apa? kumbang. Ambyuk. Ora kuat kowe arep ngentuk kono, kembange rubuh. Ayo. Iya ra. Apa nek kumbang gedhe sak badak.
Lah ki kumbang meteng gak oleh. Oh, sak meteng-metenge kumbang ora tak mono. Diajeng Gabriel. Yen tak ibaratno sampean yo aja dados saka aku. Ibarate sing ana ning mall kae sampean bakal dadi sepatune, aku dadi kaos kakike wong ayu. Dadi aku mlebu ning marang Sri Rahma. Tapi mambu. Kaos kaki karo sepatu. Ya Dik ya. Lah ya. Oh, keluarga sirik. Ancen iya. Duh, Ancen iya Mas yo. sayangku Gabriel. Yen tak ibaratno sampean sebagai mobil, yo sampean iki koyok mobil ambulan. Kok ambulan? Sampean ambulan, aku sing dadi sopere. Iki mayite. Ya sayang yo. Iki dadi mobil ambulan. Kowe dadi Sopir, aku. kowe mayit. Ora masalah. Kowe aku dadi mayit, kowe tak wedeni. Nyupir nabrak kowe deyel bongko. Aku kok bongko terus to, Mas. Iki jane piye to jane iki? Iki drengki. Kancane Ya kudune meri umpama kene aku nek ngerayu soal kata-kata kalah, Pak. Terus Iya, Jal. Nganggo lagu. oke, satu lagu buat kamu sayang. Oke. Aminor Mas Jreng. Allah, aminor. Kowe suarane selingkuh. Dungare ora cek. Apa ya menyadan? Kowe lho ganggu konsentrasiku. Ikuti aku ya, Mas. Ki apa temet iki kok ganggu terus? Ya ya, Kang. Ngapa awak dhewe biyen kepethuk? Oh, kalah beton. Jare wong tuamu petone ora kethuk. Ngono kae lho sing terakhir. Kowe eling ora? Enggak. Bukan Pak piye? Lah aku ora roh anjene. Ngapa awak dhewe biyen kepethuk? Yen akhire ati iki sing diremuk kabeh kuwi ora sing tak jaluk. Jare wong tuamu wetone ora kathok. Gathuk asale saka telo. Mata ngantuk iku tambane apa? Ala-ala gethuk. Kok ganggu terus to, Pak? iya kok sirek ambek tanggane nek merasa meri ya kudune kan Lagumu lho gak merakyat. Gak merakyat piye kuwi lagu becik apik lho, Mas. Ora, nek romantis sisan. Piye? Contohnya lagune Ungu. Piye lagumu? C Mas, C. Sayang. Iya, sayang. Andai kau tahu aku mencintaimu di dalam hatiku telah terukir indah namamu. Aku takutkan Peroleh Mary. kehilanganmu. Aku takutkan kehilanganmu. Ora iso to? Aku ya urusan vokal we kalah. Kalah kowe. Sayang. Oh tak kira sapi. Sapi nyerokol kowe iki. Kamu dene kowe kaya sapi ya. Sawangan. Iya. Sayang. Ora usah dikunci Mas Ben. Sawangan rembulan kae. Rembulan tok. Sumunar nyawang aku ro kowe. Oh, sayang. Suara penonton iki. Ya ampun suaranya rusak. Wes iki lho kok nyanyi dhewe. Lagu sing hit sakniki, Pak. Ya, mbok menawi ya pamundutan. Wonten pamundutan to, Pak? Ah nggih, sauntawis menika tasik dereng Mas. Oh, dereng. Wonten napa dipun ngaturaken ingkang sami mukungan wonten ing Majang Tengah. Aje. Nggih. Ayang-ayang sing terkenal iki lho. Nggih. Ayang-ayang lagune piye to, Mas? Aduh,
Dewa-dewa gede dawa gadahane mara tuwa. Kok aku tenan kuwi labine kok iso. Ayang-ayang duet ya, Dok? Yo duet. Anu lanang itu, Mas. Ayang-ayang lanang. Oke, siap. Yang sing nomor 3 karo 4 ora jumeneng. Ngoten nggih, Pak nggih. Nggih. Cintaku sekonyong-konyong koder karo kowe cah ayu sing bakul lempar. Lemparmu pancen super rasik tur nganti laler yen ra petuk sedina neng sirang liyan. Cintaku sekonyong-konyong koder hari basan durung dapok wani panjar. Modal bensin seliter motorku tak starter tak ampiri kowe tajak muter-muter. Iki nek kula iki. Iki Piye to, Pak? Piye to? Anu sik. iki nek. Lho, rebutan mau yen ganteng nggih kerebutan. Ra iso. Sabar to, sabar to. Moh ra iso. Nek ku yo nek kok cah cilik ngalah, cah cilik ngalah. Cah cilik pasangane karo sing cilik. Cah cilik. Cah cilik karo sing gede iki lho ben Kok babat. ngerti wong ganteng kok saka yo ngene iki ya. Ya iki nek ku iki pokoke mah aku karo Sombong men wong ganteng kaya ngene Lha iki iki lho. lho, kaya ngene iki lho. Sik to, sik to. Iki iso dirembuk wong ayu-ayu iso dirembuk. Sampeyan opo sing sampeyan sawang kok komet ki apane? Kok sampe kaya ngene kerekeran ngene? Masalah Mas, sampean ndak ngerti ta? Hah. Irunge jeboh gantenge kaya ngene lho. Irunge jebol lambene doweh. Ngene ndok. Aku kan enggak karo aku pokoke ndak iso ndok. Ngerebutne aku ki berarti aku ki gampang disiksa ngono karepe. Kok iso gampang disiksa kowe iki aja sudon dhisik to. Merganar nyari-nyari ora iso. Ora kuat. Apa kuat? Wong ki kaya ganteng truk kok. Sik to, kowe iki yo golek kondisi sing becik to. Piye? Lek kowe ketoke ning kono dienggo eker-ekeran ngalih rene aku tak sing ning kono. Oh no. Ora iso pokoke karo aku lho ya. Karo aku lho. Karo aku lho. Sabar wong ayu. Engko sampean Senin Selasa Rebu. Ya dak. Kamis Jumat Sabtu ya. Wis minggu karo sama Mas. Minggu aku suntik. Lah nyapa kok suntik? Lah piye ora ndeleput ya? Senin Selasa Rebu. Sampai Sabtu kanggo. Sing to Pak niki diurus tenanan to Pak, kudune kan dibagi dhewe-dhewe. Lho, nggih. Kula Lampu? 1,1. Mas Komat iki matek kaji opo to jane iki mengko kabeh iki dangan. Kowe mesti ngetono ngilmumu mesti. Ngene lho, Nduk. Jenengan kudu sing adil. Ngene iki diarani ora becik, diarani menyiksa batin seorang laki-laki. Lah, Cedek kono kae. kene Dik, wong ayu kene yo. Pokoke Dik. Salah siji melu Nah, makan ora ndak? Dik. Mah aku ya, mah. Aku iki ae cilik. Iki aku ngene duwe cara. Carane piye? Kok lek wong loro iki iso gelem karo awakmu. Heeh. Tunjukkan suaramu sing paling apik. Oh, Soale ngono? iya aku dhewe gak yakin nek suaramu apik kok. Tes. Tes vokal. Iya. Piye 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 kecil. Hei, terane. Hei. Ha. Kayak wong Dayak. Ki tes vokal opo e? Kurang. Kekamban. Yang istimewa. Yang istimewa. Piye Dik sebenarnya? Kayak bajil ta? Elek mah aku. Sepurane ya Mas ya. Wis, enggak apa-apa. Wong loro sampean anu karo kuwi wah nyesel saumur hidupmu. Ngapa? Kowe ora ngerti sejatine komet to. Ora, napa? Kuwi jenenge ning bank diwae wakeh. Soale ki utange ra kaprah. Berarti terkenal namaku. Terkenal ya, ora apa-apa ya, berarti terkenal ya. Nang ndi terkenal, jenenge enek. Wah, iki mesti ngetono ilmumu. Apik. Ora. Kecawe kok ngantek kesensem kowe iki lho mesti Ora nganggo. enggak wong loro. Kowe mesti nganggo anu to, dupa to. Hah? Aja ngalih lho, Mas. Aku pokoke karo sampean. Tenan sampean wong loro milih komen? Iya. Yen mangkono aku duwe pilihan dhewe. Sapa? Ya ngono. Sapa? Aku milih Pak. Aku milih Lah ya malah nyedeki rene lho. Jane aku ora yakin. Badi Lah, ya. badi menikmati. Waduh. Sampean normal apa ora kira-kira? Ini lho.
Lah wong kowe sing dioyo-oyo karo cawe wedok. Ya ora ngene engko tak sileki. Lho, mbok kira sepeda motor kuwi disiliki kok. Dilu. Oke. Penting ora lecet ya. Ayo dak nyanyi bareng ngono lho wong. Wis iki. Iya, Alah. Jeng. Dalem Kang Sing iki sapa kuwi Mas. sapa? Alah liyan kok. Oleh sing sijine. Sinta. Sing sagundulmu amblekno. Sinta ngopo jenenge? Oh iki Di Wanda. Dewanda. Kowe ngerti Dewanda kuwi sapa? Iki sinden. Lho iya, sinden saking pundi? Yuk kok ke wilayah kene. Trah saking pundi? Duka. Keturunane sapa? Keturunan bapak ibu. Oh, bocah ki rong tau didilat ula gitu. Durung. Dilaten Mas. Menika putranipun nggih menika Kanjeng Rama Bapa Hadi Sis. Ya, padha ora percaya apa ora? Wah, gak percaya. Kok iso gak percaya? Mosok anake ayu ning ngene. Lah bapake Sepuh. omongane kok Lah biyen piye ya ora ya enom to, Mas. Alah jenengan mesti lahir langsung tuwek. Iya. kono wong lahir kok tuwek ya Mosok eneng mantu kok ngelokne maratuwa. Mboten nggih. Weh, kowe dianggep mantu. Aduh, mantu. Ndak. Untuk Tenang, Ndak. mempertahankan. Ya toh? Ndak. Supaya dalangane Pak Hadi iki mau kuncara terus. Nah. Kuwi kudune ndang mek mantu dagelan. Wis to. Yakin pomo kowe kok dadian tenan karo bocah iki. Ya. Rong dina omahmu tak bong kowe. Nyapa? Aku ra ikhlas. Sing wedok ayu kaya Dewi Srikandi, sing lanang kok kaya Sri Bombok. Mangsane Kali-kali oleh Sri Bombok. Sri Bombok. Lah nek kene awakmu oleh kuwi padha karo nemu emas. Lah kene. Lah iki oleh awakmu padha karo nemu telek. Apa Telek. ya pas? Ora apa-apa sekali-kali nemu telek. Telek apa? Telek teles. Apa telek-telek? Masih elek ning pantes. Kowe. Lah nek aku Telek garing. apa kuwi? Wis elek maling. Mabuk tenan. Kangge menghibur adik-adik Karang Taruna. Karang Taruna. Nggih Ben Adil sing sami jaga parkir. Parkir. Mau mobilin jenengan ya wis dijaga ten parkir. Oh, nggih. Dinahi hadiah. Nggih, diparingi bebungah nggih menika tetembangan. Oke. Oke. Monggo. Ayo, napa tembangnya Nduk Cahayu? Oh nggih, tembangin ritis. Ah? Apa? Geregis. Lah, aku- Rikes om. Aku ngomong piye? Mbah mau apa? Ritis. Ritis Apa ritis? Sing bener ritis. Lah iya geregis aku, sampeyan ritis. Gerigis. Sampun sawetawis kathah ingkang sampun dipun aturaken. Daya-dayanipun menika sareng-sareng matur nuwun dumateng Bapak Kepala Desa, sak jajaran pemerintah desa. Ugi kunjuk dumateng para panitia ingkang sampun keparingi nimbali kula lan panjenengan sak rombongan. Cek laras Bapak. Nggih. Kripik gedang kripik telo, sithik edang watone rata. Nggih. Menawi wonten kelepatan kula panjenengan Pak. kunjuk dumateng Bapak Kepala Desa sak perangkate sumrambahe sak warga masyarakat nyuwun ing mangaksama. Sampeyan ya nyuwun pamit. Nggih, Bapak Ibu sedaya warga mriki ingkang tansah kinurmatan saha bapak-bapak perangkat saha para pejabat mengaten gojengan saking kula mbobile wonten kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten ingkang sakatha-kathahipun. Kula nyamung saged derek dedonga mugi-mugi sakbadane adicara menika sedaya warga menika tansah pinanggih bagya mulya hayam ayem tentrem. Amin, amin, Awet amin ya sehat, rabbal awet alamin. panjang umur, Nggih. awet momong putu wayah diparingi rejeki ingkang kathah barokah Allahumma. Amin. Kula nggih matur suwun sanget panjenengan sampun manunggal raos kalian suku budaya. Kula ndederek dedonga mugi-mugi lampah panjenengan wilujeng ngantos Bojonegoro. Saha saged pinanggih malih wonten ing sanes dinten sanes wekdal. Saged pinanggih kalian suku budaya. Nggih, amin. Ayo Nduk, kaya mengkono kang bisa diaturake cecawis ana ngarsane Kanjeng Sinuwun ya Nduk. Matur suwun sanget nggih. Dinoner kakonang surem sorote tamat